bawor ki lagi wangsalan kaya ngono Lah wong sing kuwi. jenenge wangsalan kan Purwokanthi. Purwokanthi. AA kabeh, Oh, iki oh kabeh. kabeh. Ya maneh nek Giliran wangsalan. jeruk ya dipindah. Nah, Alhamdulillah lho, Mbak. nggih. Niki makarya para pepunden dereng sami kondur, Nggih. para bapak, ibu panitia, Bu Kades, Pak Kades, Bu Saring, sedaya pepunden niki sami Bungon. bungon Nggih. mirsani jenengan, Nggih. juga live streaming kalian tambah ya. Oh, live streaming tambah Ya, channelipun tambah ya. Nyatane wau setelah kula biwarakaken tambah hoya wonten sing sami nonton, sami lewat WA kula. Ya mbakipun nggih matur nuwun. Senajan boten sami rawuh nggih tetep lewat streaming tambah ya. Nira sedalu natas to? Pripun? Live-ipun sedalu natas. Nggih. Oh nggih, Ugi matur nuwun. ngaten menghimbau dan ngaturi pirsa dumateng para pepunden. Dadi wonten misi napa kemawon khususipun Kecamatan Kutha Winangun, desa-desa niku saenipun menika umpami kok wayangan nggih dalange dalang lokal nggih. Nggih. Wonten jenengan, wonten Mas Gayu, wonten Mas Kembar. Aziz, wonten Mas Rido, niku wonten Mas Asis, wonten Mas niki napa? Masis. Asis, wonten Mas Dodok niku dalang-dalang lokal. Ugi monggo sareng-sareng nguri-nguri budaya. Juga Mas Gayu nanti menjunjung nama Kecamatan Kutha Winangun. Dalang muda juara 1 di Kutha Winangun tingkat kabupaten. Wong waktu itu saya pesertanya nyatanya saya kalah kali Mas Bayu. Tapi angger Mas Bayu itu lomba wayang, angger kula lomba balap karung. Tiba di situ. Alhamdulillah sindene. Niki Mas Imam Nurhayat dereng kondur. Putra Baris juga dereng kondur. Dereng kondur nggih? Nggih, niki Wawang Bagus, semuanya para fan-fan wayang dereng kondur. Kaleres niki Mas Imam Nurhayat bareng kali Mas Putra Baris ngersakna lagu. Dia mau nyawer lagunya Lestari. Iya. Mangke. Nggih, mangke dibagi wektune Mas tenang. Nggih. Niki sindene. Oh sing setengah Bali ya? Bali. Sesuk sekolah kaya. Oh ya, setengah Bali ngesuk digenepi dadi siji. Oh iya. Niki ada Amel, terus ada Otin, ada Cempluk, ada Dela, terus ada Maitem. Paijem. Paijem jenenge. Oh Lilis ngomong Paijem. Niki sampun sumadya. Dadi lelagon-lagon dipun aturaken kinarya panglipur pejabat meminta marang Gusti Yang Maha Kuasa mriki nembe kemawon tasukuran merdi desa. Ugi dipun paringi para slamet kali suka parisuka. Amin. Ninu sewu Mas Bawor. Nggih. Niki panitia putri kudu dileksanane ora ketang boko siji. Nggih. Mongko Putra Baris lan liyane isi ana wektu. Nggih, niku napa? Iki bojo loro jam 12. Jangan tunggu lama-lama. Oh, Ibu panitia. Impine sing sing diaturi nyekar sapa? Monggo. Kayaknya niki dua-dua nggih. Dua-dua. Mbak Lilis kali Mbak anu Angel. Amel karo Lilis Berdua. Yuk. Budaya. Yuk. Semenang. Iya. Kali gondol budaya. Ya. Allah Allah. Keningan ma bapak, keningan ma mangga sami ngada nguken lagu iya wayang siji ngula gandeng ayah kucing nyolong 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 deng deng Widojeng sumping widojeng adan nguken